Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Para jamaah Majelis Taklim Safinatun Najah Masjid Al-Hanifah ingkang dipun mulyakaken kalian Allah, monggo kita lajengaken malih pembahasan wonten kitab Safinatun Najah. Insyaallah dalu niki kula panjenengan sedaya sareng-sareng ngangsu kaweruh sing asale mboten ngerti pole dadi ngerti, sing asale mboten faham pole dados faham. Nek sampun faham dipun tutup kalian amaliyah, artine dipun amalaken niku hakikate tiang mados ilmu, tiang ngaji. Pun nggih, dalu niki kula beto kitab referensi sampun kula jagani. Nah, pun kula jagani, monggo dipun kupas sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimakumullahu wa nafa'ni wa bi umlumihi bid-daraini amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadzal fasal, utawi iki iku fasal suwiji. Surutul jum'ati, utawi pira-pira syarate jum'ahan iku sitatun ana 6. Dados dalu niki ingkang dipun bahas syarat-syaratipun salat Jumat menurut kitab Safinatun Najah. Teng lebeti kitab niki diterangaken, dijelasaken enten 6 syarat. Ada 6 syarat untuk mencapai sahnya ibadah sholat Jum'ah kula panjenengan sedaya. Luwe-luwe ngeten niki enten takmir masjid ngoten niku. Niki bermanfaat seru niki. Nggih, enten takmire, enten anggotae kersane paham. Nggih. Sebab nyuwun sewu, mboten kok masalah Jumatan mawon. Terkadang kula panjenengan niki melakukan sesuatu hal yang dipandang itu benar tapi sesungguhnya itu salah. Enten ngoten niku, Pak. Nyuwun sewu. Kita melakukan sesuatu hal yang kita anggap benar atau kita yakini benar, tapi itu sesungguhnya salah. Lah ibadah sing kados ngeten niku jenenge ibadah salah kaprah. Koyok-koyok buwender tapi salah. Kasih koyok-koyok lho niki. Jarine Gus Bahak niku ngoten. Koyok-koyok bener tapi salah. Artinya kebenaran ini masih dipertanyakan antara benar sesungguhnya benar dan antara itu salah. Lho ngoten niku tiang model koyo ngeten niki biasa Pak, kata-katae
ngaku-ngakune bener, koyok-koyok bener tapi salah. Oleh jelasno, oleh nyampekno ngotot pisan. Ibadah salah kaprah niki monggo kita tarik kepada tema pembahasan tentang sholat Jumat. Banyak sekali kesalahan-kesalahan kula panjenengan sedaya di dalam memaknai dan mempraktekkan ibadah sholat Jumat selama niki nek diterusno koyok bener tapi salah, nek diterusno nggih otomatis ibadah kula panjenengan sedaya nggih mboten diterima lak ngoten. Wong salah kok koyok bener tapi salah, nek diterusno terus dilakoni terus niki bahaya, dadine salah. Nek pun salah berarti ibadah kula panjenengan sedaya selama niki muspro. Bahasa hadise, bahasa dalile mardudatun la tuqbalun. Gak diterima ambek Gusti Allah, tidak menjadi amal ibadah. Niki sanksi niki. Nyuwun sewu. Kula paringi contoh setunggal mawon. Mangke contoh-contoh lintune kersane menyesuaikan bab kajian malam ini. Nyuwun sewu. Yang kita anggap benar selama ini tapi itu salah. Nyuwun sewu nggih. Nek saged Pak Takmir niki nggih, teng masjid pundi mawon nek saged ada petugas wakil daripada takmir masjid yang ada di depan mengingatkan jamaah. Niku nek saged, niku lebih sempurna. Napa contone? Nyuwun sewu, Pak. Bener tapi salah. Bener tapi salah. Nyuwun sewu. Jenengan budal Jumatan, jenengan berangkat sholat Jumat dugi griya tenggene masjid. Budale ngareni njaluk nggon sing paling ngarep. Pun kutuk teko masjid melbu miyak dalan, miyak barisane sofe tiang-tiang sing lenggah sing lebih dahulu datang di masjid. Terus jenengan nyelotok melbu gelek barisan ngarep dhewe. Ini salah. Kayak bener nggih. Kayak bener tapi salah, Pak. Iya. Saya bawa dasar masuk di dalam ibadah yang salah kaprah ngeten iki. Nek jenengan lakoni, jenengan nek nglakoni berarti gak oleh apa-apa. Bahkan cenderungnya ditolak sama Allah. Kayak apik nggih. Mangkane nyuwun sewu, teng masjid-masjid niku kedahe dituntun. Ada salah satu petugas sebelum khotib naik ke atas mimbar, panitia penyelenggara masjid takmire atau anggota takmir mengingatkan jamaahnya sing teko dhisik mlebu cak. Lho ngoten lho. Lungguh dhisik ndok ngarep. Lho ngoten. Napa sing kula contohaken niki pernah terjadi di zaman Rasulullah, ketika baginda Rasulullah sedang menyampaikan khutbah di atas mimbar, enten salah setunggali sahabat teko telat. Loh, teko telat. Ketika Rasulullah sudah menyampaikan khutbah, teko telat, piyambake ternyata masuk ke masjid melaksanakan sholat sunnah. Mbuh niku sholat sunnah tahiyat masjid, mbuh niku sholat sunnah qobliyah Jumat. Lah ngoten. Bener napa salah ngeten iki? Jarine Kanjeng Nabi, ngoten niku salah. Bener tapi salah. Koyok bener WD. Imame khotibe wis nyampe khutbah. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah keteko sholli sunat qobliyah Jumati. Allahu akbar. Salah iki. Ngeten niki nek mboten ngaji, mboten diweruhi, mboten semerap. Selamanya ibadah kula jenengan salah, Pak. Nyuwun sewu. Kalau sudah di posisi seperti itu Rasulullah menegur dalam terjemahan hadisnya, kalau engkau berangkat ke masjid mau melaksanakan ibadah sholat Jumat, khotib sudah naik di atas mimbar menyampaikan khutbahnya, lebih baik engkau duduk dengarkan sebagai syarat dan rukun Jumatan daripada kamu sholat. Lho ngoten lho, Pak. Asik, makanya seneng bahas
Jumatan ngeten iki. Maka dari itu nggih, untuk menjawab contoh-contoh sing kula sampaiaken niki wau nyuwun sewu jamaah Masjid Al Hanifah rahimakumullah, sing sakniki teng masjid napa sing sakniki teng griya kiambak-kiambak, panjenengan nek sampun krungu adzan berkumandang ndang gage-gage budal teng masjid. Lho ngoten lho. Sing nomor kali ibadah kula jenengan niki Pak, para jamaah, ibadah kula sing ngomong niki jenengan sing ngrungokaken, ibadah kula jenengan niki dudu ibadahe para nabi, dudu ibadahe para rasul, dudu ibadahe para wali. Kula nglakoni ibadah, jenengan nglakoni ibadah niki sik pamrih. Sik arep-arep napa? Ganjaran, pahala. Nggih napa mboten? Nggih. Mulane enten ukara nggih, ada penjelasan. Ayo budal Jumatan dhisik cek oleh unta. Kula pikir-pikir niku nggih bener ternyata. Itu bentuk salah satu ungkapan agar kula panjenengan sedaya niku bergegas untuk segera berangkat ke masjid. Nyuwun sewu. Engko nek budal kari dhewe oleh ndok ceplok. Nate krungu ngoten nggih. Jaman iki kula jenengan biyen sik cilik-cilik ngoten niku. Duka-duki mbahe, duka-duki bapake ngoten. Pancen bener niku. Niku maksude nek wis dina Jumat aja males-males. Wa idza nudiyati sholati yaumil Jum'at fas'au ila dzikrillah wa darul bai'. Nek wis teko dina Jumat aja nemen-nemen nguber donya. Wadarul baik niku maksudnya napa? Ndang tinggalno jual beli nek jenengan dodolan. Lho ngoten niku maksudnya niku. Jenengan nek buka toko, nek sadean, nek pas dina Jumat, nek wis krungu ana qiraah, nduk masjid niku wis diputer, biasanya kurang setengah jam. Sing dodolan, sing nyambut gawe jual beli ndang sampean tutup. Gage-gage adus ndelek sunai Jumat adus, damel minyak wangi, damel pakaian sing paling bersih, paling wangi berangkat ke masjid. Lho niku teng surat Jumat niku diterangaken kaya ngoten. Selama niki kula jenengan sik salah kaprah. Masjid wis bengak-bengok. Adzan dugi muadzin wis. Adzan pertama muadzine gak direken, delok TV. Ambek rokokan ngeten, ngentekno sak otis, ngentekno sak ler. Sampai muadzine adzan kedua. Adzan kedua niku khotib sudah naik ke atas mimbar, sik durung budal. Loh, ini salah kaprah kula panjenengan sedaya. Muga-muga mboten wong patraraya ngeten niki. Nggih. Wingi Jumatan, Jumat Kliwon kala wingi kan kula sing minggah mimbar teng mriki. Kula delok nggih ngoten. Lah melalui ngeten niki monggo jamaah Masjid Al Hanifah rahimakumullah sing teng masjid napa sing teng griya kula dongakno mugi-mugi ambek ngrungokno ambek dibarengi hidayah Gusti Allah. Amin. Pun sing nomor setunggal mangke contone kuwatah sing dibahas niki. Surutul Jum'ati utawi pira-pira salate Jumat iku sitatun ana 6. Sing nomor setunggal antakuna kullaha fi waqti duhri. Antakuna yento ana apa sekabehane kullaha ing atase salat Jumat fi waqtil duhri ing dalem waktune duhur. Maksude sing nomor setunggal salat Jumat itu dikatakan sah untuk dilaksanakan ketika sudah masuk waktu duhur. Ini nomor setunggal. Sudah masuk waktu duhur maka boleh melaksanakan ibadah sholat Jumat. Maksudnya terus pundi niku? Ya ketika sholat duhur nek biasa
enten tarhim radio napa pakai pedoman waktu istiwa waktu sholat ngoten niku. Kalau sudah waktu zuhur, nah itu kita mulai sholat Jumat. Jangan diundur, jangan diajukan. Sebabnya apa? Kalau waktu zuhur sudah habis, masjidnya baru ngadakno sholat Jumat, maka sholat Jumatnya dianggap tidak sah. Nyuwun sewu, contohnya kayak napa? Contohnya ngeten. Contoh gampang-gampangan mawon nggih. Zuhur niku setengah rolas. Nggih. Zuhur niku setengah rolas. Misale wong contoh mawon. Zuhur setengah rolas. Nah, berhubung masjidnya termasuk masjid cocok nyeleneh misalnya ngadakno Jumatan jam 1 ngono. Jam 1 utawa setengah 1. Apakah itu termasuk waktu zuhur? Mboten. Mboten. Nyuwun sewu. Ulama Syafi'i itu yang paling kenceng untuk urusan ibadah, urusan fikih, paling kenceng. Kalau seperti itu keadaannya, nyuwun sewu, ini sudah keluar daripada waktu zuhur. Nek biasa, kalau sholat biasa, waktu zuhur itu ket mulai adzan zuhur sampai 10 menit atau 15 menit sebelum waktu asar. Niku nek sholat biasa. Tapi sholat Jumat ini ada penekanan. Sangat ditekankan, sangat dianjurkan. Biasanya adzan zuhur jam setengah rolas, ya iku jam setengah rolas niku bisa melaksanakan ibadah sholat Jumat. Lho ngoten. Tidak ada rukhsah untuk diundur, apalagi diajukan. Wong dure setengah rolas kok ngadakno Jumatan jam 11 niku. Nyuwun sewu. Tapi kalau kasus diajukan itu jarang sekali. Tapi kasus diundur niku banyak sekali. Hati-hati loh nggih, nyuwun sewu. Ada yang seperti itu memang. Pun niki nomor setunggal. Selajengipun wa antukoma si nomor kali lan yen to den jumenengake apa salat fi khittatil balad ing dalem tapel batese negara, ing dalem tapel batese wilayah. Maksudnya dos pundi? Sholat Jumat itu harus berada di satu wilayah, tidak boleh keluar dari wilayah. Contoh nih, perumahan Patraraya niki untung nggih, alhamdulillah duwe masjid. Kok gak duwe masjid ngoten? Misale contoh. Andai kata Patraraya gak duwe masjid, terus ngoten jenengan ngadakno Jumatan dhewe, wong Patraraya kompak ngadakno Jumatan dhewe nang gone kono Cermelor kono misale. Lah niki sing bener tapi salah. Nggih. Nyun sewu, niki sering terjadi salah kaprah niki teng mriki. Artinya satu wilayah harus ada yang melaksanakan ibadah sholat Jumat, tidak boleh keluar dari wilayah tersebut. Ini satu. Terus yang kedua, pernah terjadi di Cermi Kidul, teng desa kula dhewe. Satu wilayah menyelenggarakan 2 sholat Jumat. Ini kalau menurut Syafi'i tidak boleh, apapun alasannya tidak boleh. Sak wilayah ndang ana rong Jumatan niku. Masjid kene ngadakno, masjid kono sebelah kono ngadakno. Lah niki nek mboten diweruhi nggih dadine salah terus ngeten iki. Ndak boleh. Kalau ada satu wilayah, satu desa, masjid loro karo-karone ngadakno Jumatan tanpa ada napa jenenge? Tanpa ada unsur-unsur
yang diperbolehkannya, maka konsekuensinya ngeten, masjid sing salate luwih dhisik iku sing bener. Contoh sing paling gampang ngeten, Patraraya teng sebelah mriki enten Al Hanifah, misalnya Al Hanifah, terus teng bunderan mriko enten masjid malih, ini masjid Patraraya, jenenge masjid Al Ghufron misalnya, sing kene Al Hanifah, sing kono Al Ghufron, sing kene jamaahane akeh, sing kono jamaahe akeh, padha-padha akeh. Tapi andai kata wilayah Patraraya ini sholat bersama-sama dalam satu masjid, iku ya saged cukup, mencukupi sebetulnya. Tapi berhubung wis dewe-dewe, kubu-kubuan, blok-blokan, Al Hanifah dhisik, Al Ghufron masjid isih anyar, meksa Jumatan dewe-dewe. Terus kemudian Al Hanifah memulai sholat lebih dulu, maka yang Al Ghufron tidak sah sholatnya. Yang Al Ghufron tidak sah. Loh, sampai sak monten. Fakih yang salah ngatur nih. Ini pernah terjadi di Cermi Kidul. Dan itu sampai sekarang. Nyuwun sewu. Kalau misalkan ada beberapa persyaratan yang terpenuhi, misalnya contoh nyuwun sewu nggih. Masjid sing pertama gak cukup misalnya, sudah overload. Kalau menampung seluruh jamaah dari Cermi Kidul bahaya, sampai teko embong jalan raya membahayakan, engko ono motor liwat kuatir keplindes ketabrak. Lah baru masjid yang kedua melaksanakan boleh. Ya, ada unsur kemadzorotan. Lah niki yang terjadi. Kalau kita ndak hati-hati, ndak cermat, kayak sing kula contohna wae lho, Masjid Al Ghufron tak mirip WD misalnya, ngadakno. Nek Al Ghufron tadi pojokan Patraraya masjidnya memulai sholat lebih dulu, sedangkan Al Hanifah telat memulai sholat, maka di sini yang salah, sini yang ndak sah sholat Jumatnya. Ngoten Pak. Bareng-bareng, tapi nek bareng nggih mosok nggih bareng. Al Hanifah takbiratul ihram Allahu akbar, mosok Al Ghufron ya Allahu akbar, kan benten-benten sih. Mulai ini dhisik ya mari dhisik, mulai ini kari nggih kari. Loh, ini yang harus kita pahami. Mangkane niku napa nyuwun sewu, kula dongakno muga-muga Al Hanifah niki benjing dados masjid sing gawedhe. Situk ae. Sak perumahan niku situk, mesisan damel masjid sing gawedhe. Wis aja damel blok-blokan. Kumpul dadi siji mawon. Nggih. Kumpul dadi setunggal mawon. Cukup. Sing ado ya ceke mara. Biasane wong-wong niku iwu, Pak. Omahe wado jangine masjid aras-arasen. Ayo bangun masjid dhewe ae lho. Itu bisa dijadikan alasan ngoten niku. Padahal kalau orang itu orang baik, orang waras, tambah ado teko masjid, itu tambahake ganjarane. Nggih napa mboten? Lho. Mestine niku ngoten, dipeweksa gawe masjid loro. Sing kene gak kumanan jamaah, sing kono golek jamaah ya dosa bareng-bareng. Iki jenenge dosa berjamaah ngeten iki. Nggih, nyuwun sewu nggih. Niki benjing kula tingali kok prospeknya mulai sae niki Patraraya. Muga-muga pengembange ngrungokno ngeten niki. Dibangunno masjid Fasum situk mawon. Masjid multifungsi kanggo Patraraya kaya kanggo Patra Garden dadi situk ngoten sing gedhe pisan. Lho ngoten. Rasane bangun masjid niku titik wae. Pun. Artinya satu wilayah, nggih. Niku wau sing nomor kali syarat sahnya Jumatan harus berada di satu wilayah. Kok oleh metu berarti jenengan. Terus ngeten, kula tambahi malih. Apakah sholat Jumat itu hanya dilakukan di dalam masjid surau? Kalau orang-orang dahulu jamaah nyuwun sewu. Zaman biyen niku nek sholat Jumat niku ana sing nduk masjid, ana sing nduk nggone tanah lapang, kaya sholat Id ngoten kae.
Apakah boleh? Ya boleh mawon. Boleh mawon. Tapi itu kan dulu. Niku riyen. Sebab riyen niku pancene wonge gak tape ono, terus kemudian gawe masjid iku ya gak gampang. Wong sakniki iku nyuwun sewu nggih, masjid-masjid ojo gampang-gampang. Ya mungkin niki tanda-tandane kiamat. Tanda-tandane kiamat itu kan diantaranya akeh masjid niku dibangun makrong-makrong api-api tapi sing salat gak ono. Loh. Nyuwun sewu. Kalau memang tidak urgent sekali, nomor satu, nomor dua, kalau memang belum memegang persiapan uang finansial cukup untuk merenovasi masjid, mending boten usah dipo wekso-wekso, nggih, dipo wekso-wekso masjidnya dibongkar. Ternyata tak mirip cekelan duit mek 50 juta misalnya. Terus kepengin duwe masjid seharga 1 M. Terus masjid ini terus jangan dadi pirang tahun. Lha ngoten nah. Nggih. Bener tapi salah. Enten malih, tambah nemen malih sing tambah menemen malih sing nomor kali niki. Nyuwun sewu, Pak. Nyuwun sewu. Nek bangun masjid niku bener. Sae, nggih ya. Tiang nyumbang masjid niku wapi. Nggih, sae. Tapi nek kemasannya gak bener, ya dadine gak bener. Nyuwun sewu, Pak. Jaluk-jaluk no pinggir dalan nih. Apakah itu dibenarkan oleh agama Islam? Boten. Boten. Jenengan nek kesa, jenengan nek bepergian, ana pembangunan, panitia pembangunan masjid, panitia pembangunan musola. Terus ana wong jaluk-jaluk nang dalan-dalan ngoten niku. Nggih ya, ambek nggawa omplung. Itu salah itu, Pak. Enggak seperti itu Islam. Ngoten niku nggih siji ngisin-ngisini barang. Ngisin-ngisin sapa? Ngisin-ngisini wong Islam. Nggih. Enggak seperti itu. Nomor loro bahayano pengguna jalan. Nggih. Kebetulan kula ngomong ngeten iki nyuwun sewu. Nek ana ngoten iki gak tau tak kei soalé. Nggih. Lho kula niki napa enten nek gak tau tak kei. Karena keyakinan saya itu ndak benar. Bukan ndak benar untuk penggunaannya mboten, ndak benar carane. Nggih. Ndak benar caranya. Wis mending gawe banner disalep tengah jengi masjid, pembangunan panitia pembangunan masjid. Nggih, sedekahkan infak jariah Anda. Rekening wis karuan ngoten, mboten nate pinggir-pinggir dalan. Risih kula ngoten niku. Nggih, nuwun sewu. Lah niku contoh-contoh ibadah salah kaprah niku nggih kaya ngoten niku wae. Pun. Sing nomor 3, wa antusalla jamaatan. Lan yento den laksanakake apa Jumatan. Jamaatan hale Jumatan. Maksudnya dos pundi? Sholat Jumat itu prakteknya harus dikerjakan secara berjamaah. Kudu jamaah. Imam Syafi'i mensyaratkan jumlah jamaahnya setidaknya minimal 40 orang. 40 orang ini dipreteli malih. 40 orang yang mukim. Berarti yang musafir tidak dihitung. Ngoten lho. Kalau menurut Syafi'i. Berarti Masjid Al-Hanifah ini nek kepingin Jumatane sah, dianggap sah, minimal ada orang 40 warga perumahan Patararaya. Selebihnya musafir, wong tamu, tetek bengek terserah. Kalau menurut Imam Syafi'i, ngoten lho maksudnya niku. Nggih, jelas nggih. 40 orang. Itu Syafi'i. Kalau pendapat yang lain ada pendapat lain, ada mazhab yang mensyaratkan sholat Jumatan itu minimal 12 orang. Ada. Ngoten niku.
Tapi insyaallah kula jenengan boten melok sini ku nggih. Melok sing kathah. Melok sing 40 wau. Yang dimaksud 40 orang itu ketika apa? Ketika melaksanakan sholatnya. Ketika melaksanakan sholatnya. Nah nek rangkaiane sholat Jumat itu kan saderenge kan enten khutbah dhisik. Ya gak ono Jumatan sholat dhisik mari ngono khutbah niku. Nek sholat dhisik mantun-mantun khutbah iku jenenge sembahyang riyaya, nggih ya. Sembahyang riyaya niku lho, Idul Fitri, Idul Adha niku salate dhisik, mantun sholat baru khutbah kan ngoten. Nek Jumatan khutbah dhisik baru ngoten sholat. 40 orang ini harus terpenuhi. Ketika dimulai Jumatan, ketika dimulai khutbah, kalau misalkan tidak ada orang 40 bagaimana? Tetap bisa dilaksanakan. Yang dimaksud adalah 40 orang ketika sholat Jumat sudah dimulai. Harus ada 40. Ini kalau menurut Imam Syafi'i. Tuh, ngeten iki Syafi'i niku. Tapi nggak enak. Pun wa antakunu arba'ina. Loh niki lanjutane lan yen to ana sapa wong kang nglakoni salat Jumat iku arba'ina wong 40. Wong 40. Nyuwun sewu, kira-kira nduk Patrarayan niku nek Jumatan niku 40 orang asli sini penduduk sini napa mboten? Nek gak berarti salah selama niki. Ngoten mawon. Kalau berdasarkan kitab niki. Ada, Pak. Wonten. Gitu. Wonten. Insyaallah wonten nggih. Lah, kalau tidak ada, ayo ditandani. Wingi-wingi jenengan gak ngerti, muga-muga mboten dosa. Setelah niki ngerti, ayo digalakno. Wong lanang sing nunggone omah, sing gede-gede sing wis balek-balek. Sampai niku wong Patraraya. Sholat nek itu masjid mriki biar supaya persyaratan untuk melaksanakan menyelenggarakan sholat Jumat itu terpenuhi. Dalah apa wong Patraraya kok ono masjid kok kene kok sembahyang ngene kono iku lho. Lho. Kena pelanggaran nomor 2 niku wae lho. Mukimin. Wilayahe ono Jumatan kok nang liyane. Sing nomor kali ini wae lho kula baleni malih ta. Lho. Harus dilakukan dalam batasan negeri. Iki loh sing dimaksud itu. Ya oleh-oleh wae saged mawon jenengan sholat Jumat teng masjid mriko cerme. Saged mawon yen ana sebabe sampean mantun punten sampean pas jange mule aku nek sembahyang nang ngene masjidku dhewe gak ngatasi rek aku tak sembahyang nang ngene cermi ae monggo lho ngoten lho. Atau jenengan sejak pagi beraktivitas di luar wilayah Patraraya, sholat di luar sana, monggo. Lho ngoten. Saya ngomong Patraraya niki kenapa? Karena ini perumahan. Padha kali kula urip nduk perumahan. Nggih. Artine sebagian warga ini ku sibuk bekerja, wis metu karena pekerjaan. Lah sing mukim kok sembayange metu lho ngoten lho maksud kula niku. Nggih. Ben supaya terpenuhi persyaratan teng mriki, Pak. Nggih. Apik mawon salat teng jaba niku apik. Mboten kula salahaken. Nek masjid sampean niki jumlah jamaah wis mencukupi, ngoten lho. Maksud kula niku. Lho ngene iki sing ndelek-ndelek jamaah nang wargae sembayang metu lho ngoten niku lho. Terus lak gak sah sing kene pulian lho. Nggih, harus 40. 40 orang mukim, Pak. Nggih, nyuwun tolong. Yang dari luar tidak termasuk. Ini kalau menurut Imam Syafi'i. Ya. Kalau menurut Imam Syafi'i, orang luar, musafir, pendatang, orang yang kebetulan lewat mampir sholat itu jangan dihitung. Meskipun wong sak bis.
Misale contoh ana wong teko Blitar survei omah nang Patra Raya utawa nang Patra Garden numpak bis teko kene Jumat pas Jumatan terus mampir ngene sampe napa masjid sampean kene Al Khanifah ojo diitung wong teko njaba iku ngoten lho maksud kula niku nggih kula balan-baleni kersane tambah jelas nggih pun ahroron wong petang polo sing pertama statusnya ahroron merdeka tuh merdeka duduk budak berarti wong musafir ojo dihitung sing nomor loro wong budak ojo dihitung Pak ahroron budak ojo dihitung niku pokoknya intine niku wong sing mukim sing dihitung pun niku mawon dzukuron hale podo merdeka kabeh baligina kang balek nomor telu nggih balek niki jenengan sampun paham sedaya nggih dadi wong balek iku aja didelok teko awake gedhe tuwa ngoten mboten insyaallah SMP iku SMP anak seusia SMP usia 12 tahun itu dia sudah balik itu Pak itu masuk hitungan itu orang itu iki lho kayak masih ngeten iki wis balik ya pun balik masih lho iki sampeyan hitung wong siji coba sih menenek kula mboten enten jadwal khutbah teng jaba aku tak sembahyang ngene kene tak ambek nggo cetekan iki kula tak ngadeg ngene ngarepe pagere Masjid Al Khanifah tak hitungi jamaah mriki jangkep 40 tak gak ngoten lho arek-arek sak umure ngoten niku sampeyan hitung setunggal untuk memenuhi persyaratan Jumatan. Ngoten. Mustautinina kang omah kabeh. Tegese niku mukim kabeh. Wa alla yasbiqoha lan yento orang disii ing Jumatan wala tukorinaha lan orang barengi ing Jumatun apa Jumatan liyane artine napa salat Jumat yang dilaksanakan di masjid tidak boleh mendahului tidak boleh mendahului, tidak boleh membersamai dengan sholat Jumat lainnya. Ini persyaratan sing nomor 5 niki dikaitkan dengan yang nomor 2 tadi, pembagian wilayah Jumatan. Gak oleh disii, gak oleh barengi. Kalau misalkan di Patra Raya ini terjadi ada 2 masjid, maka antar masjid tidak boleh saling barengi, tidak boleh saling mendahului. Niku karepe ngoten. Tidak boleh. Kalau terjadi ya wis salah sijine kudu gugur gak bener. Salah setunggale dadi mboten sah Jumatane. Pun sing terakhir dereng nggih fitil kalbalati ing dalem panggonane negara tidak boleh wa ayyataqaddama halan yen tandingi ing salat khutbatani apa khutbah loro artine sing nomor 6 tidak boleh mendahulukan sholat sebelum didahului khutbah. Sholat Jumat niku kudu khutbah dhisik mantun ngoten baru sholat. Nek diwalik sholat dhisik mantun ngoten khutbah gak sah. Sebabnya nopo? Di balik adanya khutbah itu ada
ruksonya. Nggih. Ana ruksoe. Mulane sembahyang Jumatan niku jumlah rakaate mek kali. Sing loro niki ibarat kata diganti dengan khutbah niku wau. Mulane nyuwun sewu, Pak. Dadi khotib sing munggah mimbar niki yo gak asal-asalan, Pak. Zaman kula biyen teng pondok ngaji bab masalah khotib Jumat niki nggih. Sebetulnya sing bener niku sing sae. Kula ngomong sing apik dhisik nggih. Salate luwih suwe daripada khutbahe. Lho, niku sing apik, Pak. Niki khotibe kudu diilmoni. Nggih, kudu diilmoni. Itu yang dilakukan, itu yang dicontohkan oleh Rasulullah. Rasulullah gak tahu, Pak, khutbah suwe-suwe niku, salate sing suwe. Itu sebetulnya ajarannya. Nggih, nyuwun sewu. Ana sing salah kaprah. Khutbahe dawa. Salate gawe suratan kul huwa ele. Ngoten niku. Nyuwun sewu. Khotib niku nggih gadah syarat rukun, Pak. Begitu juga jamaah. Nyuwun sewu. Nggih, zaman kula biyen cek teng pondok ngaji kali Mbah Yai. Khotib nyerano napa? Bilal nyerano tongkat tenggene khotib. Khotib niku kudu olok salam, Pak. Harus mengucapkan salam. Nah, teng mriki enten contone. Jumat wingi kula khutbah teng mriki. Bilal niku Pak Ustadz pojokan niku. Saya minta gleti. Waktu piyambake nyukani kula tongkat niku kula salam napa mboten? Salam. Niku sing bener. Nek khotib gak dielmoni masih dikai tongkat yo mbidek kae. Lho nggih napa mboten? Lho nggih. Jadi itu, Pak. Menjadi khotib itu juga enggak mudah, kudu diilmoni. Bilal ngekekno tongkat kudu salam, Pak. Pun berjalan menuju mimbar, Bilal membaca sholawat. Khotib iki ana tata kramane, Pak. Enten syarat rukune, Pak. Gak oleh melaku ngonclok-ngonclok. Satu sholawat yang dibacakan Bilal, satu langkah kaki khotib naik ke atas mimbar. Lho ngoten, kula biyen ngoten. Mulane kena dibedakno. Khotib cabutan ambek khotib sing diilmoni niku enten bedane. Nyuwun sewu. Misale kula praktekno. Lho sampai sak menten lho, fikih niku. Bilal muni Allahumma sholli ala Muhammad. Munggah situ niki nek mimbare damel tangga jelok-jelokan. Nek ngeten niki lak mboten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lagi balik nawak lho. Niki niku enten carane, Pak. Enten ilmune ngeten iki. Bayai kula benek nyampekno. Sok besok nek kon dadi khotib berbalik badan itu ke kanan. Nek ana khotib mali ngene, wah iki kitabe ambek kula seje berarti, Pak. Sing ngoten niku. Nggih. Nyuwun sewu. Sepele niki. Ada yang lebih berbahaya lagi. Ana khotib niku nyuwun sewu, lali gak maca sholawat. Mukadimah pun bener, syahadate wis bener, gak ono sholawate, Pak. Kula tahu mboten khutbah, kula ngedono khotib model koyo ngoten niku. Akhire kula genteni teng menganti mriku. Boleh gak sangken Jumatan ini. Kula warang ngoten nangis guguk-guguk Pak kanca khotib. Ya kula maklumi mungkin beliaunya lupa. Wis kula anggap ngoten mawon, mungkin beliaunya lupa atau beliaunya punya masalah. Sehingga ketika menyampaikan khutbah beliaunya tidak fokus. Ngoten Pak. Nyuwun sewu. Ini makanya ada ibadah salah kaprah. Pun terakhir kula jelasaken malih. Mangke dibuka pertanyaan apa mbejing dilajengaken malih nutuk bab Jumatan iki. Khatib niku sing bener gawa catatan apa mboten?
Kula tanglet jenengan. Saya baru tahu di Menganti, Pak. Saya pindah warga negara di Menganti, asalnya negara Cermi, pindah ke negara Menganti. Di sana itu luar biasa, Pak. Nggih, persaingan khotib di sana itu luar biasa. Gak dianggap khotib pinter, nek munggah mimbar ada yang nggawa teks. Ngapunten, Pak nggih. Tenggene kitab bab masalah Jumatan niku dijelasaken teng mriku. Khotib niki menungso, Pak. Khotib niki menungso, duwe sifat lali. Nggih. Lah nek munggah mimbar gak nggawa tulisan, teko tengah-tengah khutbah leren lali. Lali judule khutbahe, lali materi di khutbahe, lali dalile, lali Qur'ane, lali hadise. Terus yo nopo statusnya Jumatan model koyo ngeten iki, Pak? Pernah terjadi di sini. Di Cerme. Awal uapik semangat. Kok tengah-tengah jegrek lali. Nggih, hadise lali. Geruwobyos keringete, akhirnya tema khotbah. Mohon maaf jamaah Jumat rahimakumullah, saya lupa hadisnya daripada saya menyampaikan yang salah. Terus nek ngene iki tanggung jawab sapa? Nduk nganti niku koyo ngoten, Pak. Nyuwun sewu, Pak. Kula niku nate tukaran debat. Pak Lutfi, Pak Ustadz, sama nek khotbah kok bawa teks? Saya manusia biasa. Saya punya urusan dunia, saya juga punya urusan akhirat. Kalau nanti saya salah gimana? Siapa sih tanggung jawab? Pun, sakniki monggo didelok mawon. Sekarang kita lihat faktanya. Rasulullah itu kurang bagaimana coba? Rasulullah kurang bagaimana? Apakah Rasulullah tidak hafal Quran? Hafal. Apakah Rasulullah tidak hafal hadis? Wong hadis niku sumber teko Kanjeng Nabi. Nggih. Tapi Rasulullah kalau khutbah, Rasulullah membawa, Pak. Kuwatir lali. Nah nek laline Kanjeng Nabi sing elingno malaikat Jibril. Nah nek laline khotib sing elingno Pak Takmir. Ngoten lho mestine niku. Nyuwun sewu, Pak. Itu Rasulullah. Terus kula tanglet malih. Kula mboten semerap jenengan. Jenengan yang pernah ibadah umroh ke tanah suci Mekah sana, jenengan delok imam-imam besar Masjidil Haram, imam-imam besar Masjid Nabawi niku dudu wong sembarang lho, Pak. Para jamaah, beliau itu bukan orang sembarangan. Beliau itu orang-orang yang hafal Al-Quran hadis, lesannya fasih Al-Quran. Bahkan saya dengar ceritanya harus punya nasab garis keturunan kepada baginda Rasulullah baru bisa jadi imam masjidil sana, Masjidil Haram ta Masjid Nabawi kok. Nggih, sampeyan tingali nek salat teng Masjidil Haram, Masjid Nabawi, imam elak gadek maca Quran nggih, hafalan kabeh. Tapi kalau beliau sedang khutbah, beliau bawa catatan. Loh. Intine napa kula nyampekno ngeten niki? Ya inilah ibadah salah kaprah. Ibadah salah kaprah. Saya berani menyebut di Cermi pernah terjadi seperti itu. Iya memang pernah. Bahkan saya yang negur. Masjid Tekongan Cermi Kidul, Masjid Jami. Pernah dapat khotib koyo ngoten niku. Saya tidak menyalahkan napa nih? Saya menyalahkan teman-teman khotib itu. Wong ngaji ngeten nggih kula terjemahane nggih mboten semerap kok. Angsale ngaji kitab kula biyen teng pondok nggih lho. Nggih. Padha kaya kitab jenengan ngeten niki. Kadang enten laline nggih. Padha mawon, khotib niku nggih ngoten, Pak. Nggih. Dadi nyuwun sewu, jenengan aja ngukur khotib pinter, gak tepek pinter nek nggo ngene. Tidak seperti itu maknanya. Nggih. Kita itu dalam rangka hati-hati, lebih-lebih imam dan khotib ini yang membawa jamaah, nanggung dosane jamaah. Nah nek lali, Pak, tengah-tengah khutbah lali dalile Qur'ane, lali hadise, sapa sing ati ngelingno? Nek kalau sudah seperti itu, di hadapan seperti itu, wis ta khotibe mau jelas temae gak padha ambek judule. Wis ta sak ketemune pokoke ngomong ae. Mbah bener mbah salah. Nggih. Jadi tidak seperti itu. Kalau mau tidak pakai teks,
Tapi syaratnya yaitu tadi, tidak boleh lupa. Kalau mau jadi khotib, ada khotib tidak pakai teks, ya tidak apa-apa, bagus. Asalkan jangan sampai lupa dakwanya, kan ngoten. Nah nek dakwah lali ya lucu lah. Nggih. Pun wadah sing perlu dibahas, dipelajari tengene bab masalah salat, masalah Jumatan niki. Nggih. Monggo saderenge kula tutup bek nenten sing badhe tanglet berkaitan dengan Jumatan. Napa sing ganjel teng atine jenengan? Monggo sareng-sareng. Mboten napa-napa. 5 menit engkas salat Isya mboten napa-napa. Monggo. Monggo Ustaz. Kholis bae, monggo. Nggih, monggo. Misalkan dalam sebuah perusahaan gede, karyawannya akeh, ngoten nggih. Karyawannya akeh, terus dia memfasilitasi karyawannya untuk sholat Jumat di lingkungan pabrik perusahaan, karena di situ ada fasilitas umum berupa masjid. Apakah itu boleh dilakukan? Saya jawab boleh. Jenengan mengatakan itu bukan orang mukim, iya. Tapi ketika bekerja dia berada di satu wilayah itu, maka dia wajib melaksanakan Jumat di wilayah tersebut. Contohnya Petro, karyawannya kata duwe masjid. Tiang sing nyambut genok Petro kan duduk wong Gresik tok. Enten wong duduk sampean, ana wong Cermi, ana wong Balung Panggang, ana wong Benjeng. Nggih. Wong Cermi, wong Balung Panggang, wong Benjeng niki kan penduduk di Cermi, di Balung Panggang dan di Benjeng. Tapi statusnya dia sebagai karyawan di petrokimia. Terus kemudian ketika Jumatan dia berada di pabrik, di lingkungan perusahaan, maka disitulah dia bermukim. Boleh melaksanakan Jumatan di situ. Artinya yang saya terangkan tadi, ada batasan antara mukim dengan tidak mukim. Artinya tidak mukim itu orang yang datang dari luar. Datang dari luar itu yang kesehariannya tidak keluar masuk ke wilayah itu. Betul Pak. Nah, jenenge karyawan kan keluar masuk. Nggih. Keluar masuk. Artinya bisa jadi dia hari Kamis kerjanya si B, bisa jadi hari Jumat, tapi kan dia keluar masuk dalam kurun waktu yang lama, tahunan kerja ini. Nah, beda lagi kalau orang dari luar, non mukim dari luar, bukan karena ada hubungan pekerjaan, bukan karena dia, tapi sak selegrengan. Wis koyo kula pari contoh nih wong Blitar, kono gaene rombongan, jange survei tuku omah ndok Patra Garden bawa bis. Nah, dia ndak akan balik ke sini lagi. Tidak ada kemungkinan dia balik lagi ke sini. Ya hanya sekali itu saja. Itu yang dimaksud non mukim itu. Ngoten nggih. Tapi kalau dia masih mobilisasinya di situ, ya menjadi karyawan di pabrik, sekalipun bukan orang situ, orang Cermin, Benjeng, Balung Panggang, tapi dia dianggap seperti mukimin yang menggantungkan hidupnya di situ, yang sering berada di tempat itu. Jadi kasus-kasus perusahaan besar melaksanakan sholat Jumat, ya iya memang. Apalagi sholat Jumat itu memang hukumnya wajib bagi laki-laki. Nek ngoten dosa malahan. Napa malih sakniki ada undang-undangnya. Perusahaan tidak boleh melarang pegawainya, karyawannya yang akan melakukan ibadah. Ibadah apapun. Nek wong Islam ya ibadah sholat. Nek wong Kristen ya ibadah nang gereja. Tidak boleh perusahaan melarang nih sakniki. Ada undang-undangnya.
Saya pernah dicurhati oleh konco. Kerja nduk masjid kok kerja nduk masjid, kerja nduk pabrik kono lho, golek sembayang. Itu nek dilaporkan kena sanksi. Ya, jadi tidak boleh, sudah diundang-undangkan itu. Perusahaan harus memberikan keluasan beribadah kepada karyawan sesuai dengan agama yang dianut. Sampai sak monten. Nggih. Ngoten nggih Ustaz nggih. Jadi memang dia ndak mukim, tapi dia ndak mukim itu diibaratkan dia masih ada hubungan terus-menerus dengan perusahaan. Itu kalau dari sisi keberadaan dia. Terus kalau yang kedua dilihat dari sisi wilayah, masih dalam satu wilayah kabupaten atau wilayah berdekatan dengan tempat tinggal, yang mana jarak dari tempat tinggal dia ke pabriknya tidak lebih dari 60 kilo seperti orang persyaratannya orang menjamak atau musafir-musafir seperti itu. Nggih, ngoten. Pun enten lintune? Mboten enten? Nek mboten enten monggo dipun tutup. Benjing nek menawi tasih wonten pertanyaan disimpen damel persiapan minggu selanjutnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Fa fahamna Sulaiman wa kullan atayna hukma wa 'ilma sakharna ma'a Daud jibala yusabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.